warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayon tuwin kabagas warasan, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng para tamu ingkang sampun sami prapta. Kapurwakan kanthi ngluhuraken asma Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Hingga awit nugroho ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah panjenengan sedaya lan kula saged manunggal nyawiji wonten sasana parigan kanthi kebak ing karahajan. Mila pantes lamunta kawiji laosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun Bapak Bagus minangka talangatur Bapak Widodo ingkang kula hormati. Mugi keparengna kula badhe matur wonten ngarsa panjenengan minangka talanging basa saking Bapak Joko Sulistyo kinen hananggapi menggah pangandika pasrah saking Bapak Widodo sekalian lumantar panjenengan. Ingkang sepisan Bapak Joko Sulistyo ngaturaken wilujeng saha matur nuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sedaya. Mugi kepareng lenggah kanthi sekeca tinebihna saking ewuh pekewuh. Ingkang angka kalih. Salam taklim saha salam kawilujengan ugi pandonga Bapak Widodo kula tampi saha badhe kula aturaken Bapak Joko Sulistyo sekalian. Boten katalumpen Bapak Joko Sulistyo ugi ngaturaken donga pamuji mugi kawilujengan saha kabarokahan tansah tumantu ing Bapak Widodo sekalian. Kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping 3 panjenengan masrahaken badhe penganten kakung pun Bagus Slamet putra kakungipun Bapak Widodo. Kula tampi kanthi bingahing penggalih saha badhe kadhawaken kalian Roro Ayu Rahayu putri kinasihipun Bapak Joko Sulistyo sekalian. Nut tata cara adat Widiwidana ingkang tasih mekar ngrembaka wonten padhekahan ngriki. Pandonga panjenengan ingkang kula suwun mugi lampahing tata cara dhawuhing penganten lumampah tan mangkih reridu. Lan penganten sekalian dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lumastari ngantos kaki-kaki lan nini-nini. Bilih suwanipun Bagus Slamet kinantenan serah-serahan abon-abon jangkep sak pengeringipun kula tampi kanthi renaning wardaya saha badhe kula aturaken Bapak Joko Sulistyo. Bapak Sulistyo mboten saged males menapa-menapa namung pandonga pamuji mugi sedaya sih kadarman Bapak Widodo pikantuk leliru ingkang satraju saking Gusti ingkang Maha Agung. Ugi bilih sasampunipun dawuhipun penganten sarimpit Bapak Widodo sekalian arsa hamartuwi saha paring pandonga pangestu dumateng panganten sekalian. Estu Bapak Joko Sulistyo sakeluarga kanthi bingahing manah nenggo-nenggo rawuhipun Bapak Widodo sekalian. Mugi-mugi tindakipun ing samarga-marga tansah pikantuk Siing Gusti Kang Maha Nasa. Ingkang kaping 2 saksanipun tata cara bahagian ing siang menika sampun purna. Mbok bilih Bapak Widodo sak pangombyong badhe nyuwun pamit, Bapak Joko Sulistyo namung saged ngaturaken wilujeng kundur. Mugi-mugi tansah pinayungan Siing Gusti ingkang Maha Nasa Allah Subhanahu wa taala saking griya niki rahayu tanpa ridu, slamet tanpa ribet, raja nir ing samikala. Boten wonten alangan setunggal punapa ngantos dumugi dalem sowang-sowang. Bapak Bagus ingkang winantu ing pakurmatan semanten saha makaten atur kula minangka talang basa saking Bapak Joko Sulistyo. Kula nglenggana kathah kekirang anggen kula matur pramila kula nyuwun agenging samudra pangarsa. Puput pepuntoning atur rahayu ingkang sami menangkih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.